Kalau bojone kayak gini. Saben bengi Dik. Nyawang eyang kakung wonten pundi? Adik Tejo. Inggih. Niki mengki tapi ngurus ngersake Mbak Kakung info merapat ke Pak Amin. Oh ngaten. Nggih, info saking Mbak Kakung. Menika Mbah Kakung menika mbahipun Mbak Erika. Pak Amin nggih. Oh nggih. Mbah Kakung Pak Amin. Nggih. Aku nang Timbang turu, timbang turu, Timbang turu. Timbang turu. Dedek mau melu lho Dedek nek ngono kuwi. Dedek mau ikut bapak? Enggak boleh kayak begitu. Kok malah konotasinya tuh kan kemana-mana. Apa itu? Kamu kepiye coba? Timbang turu. Timbang turu. Dik Tejo punya aksesoris loh, Dik. Apa? Nak Karis ki anu. Sak melinju. Nak Karismu cepat kayak mau nyake kan timbang turu nah to nak Rizka ora ngono. Ini aku ngapak kok. Ya piye? Nek ngapak ki cetak. Cetak. Ayo, Dik. Timbang do turu sore-sore. Ya ngono lho sing bener ke. Ayo do tindak ndaleme bos ayam Indonesia. Siapa, Dik? Bapak Amin Raharjo. Alhamdulillah. Karo bintang film Indonesia. Siapa, Dik? Ibu Susana. Ya kan? Keren. Yen memajang. Yen memajang mung karo janur kuning. Janur kuning. Janur kuning. Sing tuwek karo sing tuwek Tak ya. kandani, mau sampai disemoni lho kalau Mbah Kakung. Piye? Kadane ngomong. Ngono. Nek aku gak trimo nek di ngono Ayo, tuwek ambek tuwek, ayo. Tuwek karo tuwek, kena sing Yeah. nom karo nom ya. Tuwek sepenting kan goyangane ya. Oh iya dong. Rasane. Malah dia juga masih belajar ini. Alah, dari Kita pengalaman. Ah, Ayo tindakan Rene sepasang-sepasang. Ayo, Yuk kita lewat VIP. kita VIP kamu situ ya. Kok melok-melok lho, kowe iki senengane lho. Kok kowe aku dong digendong. Emang ya situ mampu gendong. Kan udah loyo. ada bos kita nanti ikut nyanyi loh. Selamat siang, Mas. Sore. Sore. Wah, lah bocah ki ayu-ayu koclok. Selamat Orang sore. iki wis sore kok selamat siang. Iya sore. Aku tuh soalnya kalau ngeliat Masnya itu auranya terang terus, tak kira siang loh, Mas. Iya. Bah, salih. Aduh. Salih, Pak. Pak, awas, Pak. Dia Pak, dia cincin, gombalannya Pak. pinter loh. Sekarang kan sore. Iya. Tapi kalau melihat auranya Mas itu kayaknya menjadi siang Nah, terus. kan terang toh, Mas. Terus jadi Mas kayak jawab, "Dek, Heeh. kamu itu cantik, Ah, masa? tapi koclok." Yen memajang ya, Ini Dik. nggak tahu. Masnya nggak punya Mas. bahasa Jawa bagaimana? Mas, tahu koclok nggak? Nggak tahu, itu bahasa Jawa bagus loh. Koclok Koclok itu artinya cantik. Koclok Iya. itu makanan yang di Bukan. itu. Coba gimana? Koclok itu Baska kamu koclok. Mbak Rizka, Hah? kamu koclok. Artinya Artinya apa? Artinya apa? Mbak Rizka? Cantik, cantik. Cantik. Nah. Rizka koclok yuk, Rizka Kalau koclok. kalau Mbak Rizka, kamu cantik banget, berarti Mbak Rizka. Koclok banget. Mbak Rizka kamu koclok banget. Mbak Rizka sangat koclok. Yen memajang, Mas, thank you ya. Aduh. memajang, yen memajang. Ayo, Dek. Mung karo Bakung. janur kuning. Assalamualaikum Pak Amin. Waalaikumsalam. Ibu Susana, assalamualaikum. Tak kudange. Tak kudange Pak Amin. Sing pundi ta sing tikutang? Geyang.
gandil sak melinjo, tak geyang sak melinjo, sing gandul sak melinjo. ting tak ting Kembang bae weton gunung. Pasang kamu kono. Rono. Sini sayang, sini sayang. Silakan monggo. Pacitan sarabe ternyata opo-opo kini wes kaya sedulur kayak saudara tuh ya Ya. sehati ya. kompak ya. Nah ini baju kita aja kan nuansanya sehati bersama Mbak Erika sama Mas Endri. Jadi rasanya itu ditonton oh memang menyatu dengan keluarga. Iya betul. Gitu. Mas Tejo. Sing ngersake Mbah Margono. Mbah Margono, engkang ngersake caping gunung menika Mbah Margono. Nggih, Pertanyaannya, ya. Iya. Mbah Margono. pertanyaannya, nang Wuryantoro tuku trasi. Cakep. Mbah Margono sing endi? Embuh. Engkang pundi Bapak? Mbah Margono pun maringi. Mbah Margono. Mbah. Teng pundi Mbah Margono? Iya panas ya, Dek. Kowe ngerti ra batine Pak Amin ki piye awake dhewe tekan kene. Aduh iki garangan do rene iki ngopo nu Genah ngetokke meneh. Lho iku, tenan to ngono. lho guyu to langsung bapak to. Wong ket mau ki meneng ae bareng diomong awake dhewe garangan terus mesem. Pak ngapunten nggih, mangke nek teng dompet niku telas nggih dimaklum. Soalnya niki garangan ekstra, ya to Pak No. Ibu wis Aku- nyapi kok nek ngetas kok. Aku nek karo Pak Amin sering ketemunya di tempat hajatan. Tapi kalau sama Bu Susana itu tiap malam saya nonton di TV. Oh iya. Mau keluar loh ini film yang beda. baru loh. Judulnya Ini beda sayang. Nyi Ratu Kidul. Ini Dudu, Dek. beda. Banci beranak dalam kubur. Bu, kowe kok nek ngono tak cerop-cerop bon-bonamu engko Mas Tejo ngono. Panas udan. Janjin Piye Mas janjin nek Mbak Kakung nggih. dipesen Mbak Erika. Iya. Om Tejo sampean ke teman-teman karena penyanyi ini tuwek-tuwek hati-hati kalau kejegung. Ini kan bolong. Oh. Ya, ya kan? Nah kan, alah alah alah, alah. Kucing, hus, hus. Panas udan. Panas udan. Lengaling. Dan panas lengaling-aling. Bagaimana kalau Pengen kita mencari capek. Pak Margono di bawah? Gunung. Ora, Dek. Ora. Yo Ponorogo, Ponorogo. Reoke Ponorogo yo. Waroke Ponorogo, endi waroke Ponorogo? Ponorogo, Ponorogo. Nya. Awak dhewe lagi yo nang ngendi? Loh kan saya kan mewakili bapaknya Mas Andri. Iya. Mari kita mencari Pak Margono saja yuk. Yuk. Ayo. Di mana? Eno mane. Najan banyu. wadon dhisik. Oh iya, Ding. Jare Ibu salah kesel ngadeg jare. Iya. Nadian. Mbak penyanyi, Mas penyanyi, mau mencari Pak De Margono.
Salaman dhisik mrene gek tekan besane kayak gimana, Duk? Natyana wadon saaraton komandan etan bali kulon tiwas edian ragelakon ngono ya ngono Inumane banyu kerap tayub nggih, Dik. Kerap Mas tayub Gino, Dodomono. Mbak Gia, ini Bapak sama Ibu Besan ditawari dong lagunya apa? Gak usah, paling juga gak nyawer, udah biarin aja. Lagu apa? Lagu apa? Oh mantan. Ini Dek Bapak jaman berjuang juara kelingan mana lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jare wis menang keturutan sing ati kadang biyen nate janji ning saiki apa lali Dek Rizka neng gunung tak sadangi seka oh sapiring dadi rubung yen tak silih Gea Monica syukur bisa gunung besan dadi raja Dek jaman berjuang juara kelingan jarine wis menang keturutan sing ati apa Syukur bisa
wong duwe gaeta. Kagem ingkang ngersakne lagu Sugeng Laras Sugeng mitangetaken nggih. Purwakane paku metro terus handulu nadyan datang pandangu nanging waktu makan kalbu bakar datan pintu soko pinambah Sepisan anjawat kang asto kaya-kaya wis antuk suwarga. Apa iya iki tresno tresno kang sanyata Demak gawe kunjono popo lumeng kadung anjawat kang asto kaya-kaya wis antuk suwarga. Apa iya iki tresno tresno kang sanyata
kang asta kaya-kaya wis antuk swarga Ikut joget yuk. iya iki tresno kang sanyata Janeng nggih Mas Dimas Tejo juga Kariska Moriska. Nyucah yo budo. Dua generasi Indonesia, Dimas Tejo kita Yogo. Aduh aduh aduh, aduh aduh aduh, aduh aduh aduh, aduh aduh aduh. Kita selang. kaya mangan lawuh sate Sate. senajan sakanane sing penting apa ngombe kembang tahu atane kaya ngombe susu ora usah cucu tak kuro kowe ra bakal tak madu dengan rasane wong kang lagi gandum tak perjuange tekan Pak Rusmanto cucu tetap kuro kowe ra bakal tak maju dengan rasane wong kang lagi gandum tak berjuangke tekan janur melengkung
bakal mete Kowe ojo sumelang tenaku ra bakal ilang Ibarat koyo kuthaku Jogja Amin istimewa ibarat koyo kuthaku Jogja Paramin istimewa Ibarat koyo kuthaku Jogja ibarat koyo kuthaku Jogja Pak Rusmanto Ibarat koyo kuthaku Jogja ya Pak Rusmanto istimewa. Panoceng. Mana Jack? Ini luar mana, Jack? Di biasa depan, di depan. luar biasa Hati Wonosari nggih ngati-ati. Ibarat koyo kuthaku Jogja. Pak Noceng istimewa. Saiki sing duwe gawe Pak Amin Raharjo. Ibarat koyo kuthaku Jogja. Pak Amin Raharjo istimewa. Sekali lagi. Panitia semuanya. Tanpa ada panitia tidak bisa berjalan acaranya. dengan lancar. Iya, pernikahan Iya. Mbak Erika ya. Iya. Mbak Erika sama Mas Andi Malarangeng. tidak bisa lancar. Capro. Yuk, gua panitia nih. Ibarat koyo kuthaku Jogja. Semua Panitianya istimewa. Keren semuanya. Terima kasih. Terima kasih. langsung ibunya langsung pada senyum semua. luar biasa. Giginya langsung kelihatan semua, ya kan? Langsung ceria. Kita istimewa loh. Iya dong. Cilup. Ayo Dek, ikut turun Dek. Monggo. Kita Berdua melantai. mempelai. Gak apa-apa. Badan tenang, duwe omah sing rapi. Kepak katresnan, kepak kasih lan sayang. Tuju sana Ibu, Pak Amin monggo.
Ibu Susana. Asik. Kata. Amin. Masya Allah. Wong ayu tresnamu kinaraya tombo. Ini spesial buat Mas Bambang, keluarga besar dari Jati Asih. Ayo joget lagi bersama Cicah Muda. Susah jroning batinku. Ya Karis. Wong bagus hantepno rasa atimu, tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara, rasaku ra bakal serana. Senadyan nyawa oncat separaga, Wes tresno ra bisa dipisah. Monggo, Mas. Ayo, iseng dueli tangkar spora ini spesial buat dulur-dulur keluarga besar Jati Asih. Jati Mau joget Asih. lagi monggo ayo. Mas Atau nyanyi Bambang lagi. lo iki Monggo Mas Bu. Cahyo Muda. request Mas Bambang lo iki. Joget lagi monggo Mas Bambang yo. Dulur-dulur keluarga besar Jati Asih. Memutar lagumu ya. Sama Ibu, ayo Bu ikut joget lagi. Siang pantoro Mas Agung. ratri Ayo. mong eling manis sing ati setiaku bisa duweni marang sa
Sulaksmi. Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi Wayane balen janji janji opo? janji supaya mukti supaya mati. Mas Bambang dan keluarga, terima kasih ya. Pada wes loyo iki Mas Bambang. Iya Masku. Yo ayu tresnamu kinari susah jero ning batin aku. Matur danul Masku. Senadyan aku ning banyu segara Joget, ayo. rasaku ra bakal sereno. Wes tresno ra bisa dipisahno. Jaya selo iki warga Mas Bambang. Siang pantoro ratri Moong elek manis sing ati Sebaku bisa dueli Marang sang diasulan sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah. kurang kesane Janji apa? Janji supaya mukti supaya mati. ora dicabut kok Mbak iki Ayu tresnamu kinayo tombo susah ning semuanya senadyan garungi banyu segara rasa ra bakal sereno. Wes tresno ra bisa dipisahno. Yen wes tresno ra bisa dipisahno. Keluarga besar Jati Asih, Sugeng Rawo, Mas Bambang, sak rombongan. Bersama New Cahyo Mas Bambang Agung matur nuwun. Siap Bos. Nggih, siap Pak. audio matur Keluarga besar ayam-ayam Indonesia. kupol kupol kupol. Ora kelingan winging genggam tanganku curhat
aku Aku pamit sayangku. Bos Agung. sayang. Sana jauh. Kacone genggamanmu. Mas Agung, matur suwun wis mayungi terese udanku. Mas Bambang, monggo lho. Keluarga Jati Asih. luar biasa. Kesetiaku ingin. Terus gomopo aku ngancani selama ini. Yen akhire kowe milih sapa Mas Agung? Baline masamu. Sana. Sapa Mas? Sapa mangan Ya rene lagi. dalan tak turuti berharap iso duweni tak aksepi waktuku isih wae apa sama matur nuwun Mbak Mas Agung aku belum lho. Bos Agung aku mana? Alhamdulillah. Mas Bambang, Mas Bambang. Bos Bambang. Jati Asih Group. Jati Asih Group, Yesus Asih. Alhamdulillah, tabarakallah. Kasih Mbak. Jati Asih bergoyang yuk bersama Cahyo Mujo. Ngaretekke si Bos Agung. Mas Bambang, aku belum. ngancani Aku belum. Dek, Bapak jak joget. Mana? Atu. yen akhire kowe milih sama Mas Agung. Baline bojomu. Sana. Masih Bos Agung yuk. Habisin lagu Mbak Kakung. Ayo Mas Bambang. Joget saya Mas Bambang. Bos Agung ya, Bos Agung ya. Egonya wong tua siap. Aku sing kleru
mesakno. Tetep juara ya. Egone wong tuwa nyage. Ungkat ente-entean kelangan kowe sing paling tak sayang pondokku melayang tengok tenan nangis-nangisan. Bisa kan? Rungkat ente-entean tresno tulosku mung tinggo dolanan stop mencintaimu gawe aku Boleh abang lagunya Rungkat boleh? gabung sama kita browsing buka sairnya. Ayo, monggo Mas. Sairnya Yuk ada kita apa joget enggak? ayo. Oke. Ya, Yuk, Mas Rungkat. Kita kumpul bersama Ditemani sama Mas Dimas para Tejo. penyanyi kuculuk semuanya. Yuk, abang kita bergabung di depan sana ya. Monggo Mas. Rombongannya boleh. Ini dengan Mas siapa Rombongannya namanya boleh. tadi? Mas Raup. Mas siapa? Raup. Mas Raup. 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 Wes sedina Raup ping piro? Raup. Ngerti Mas Raup. Ayo Mas Raup yo. Mbakku pinjam dulu ya. Mbaknya yuk sekalian yuk ikutan Yuk. joget. Iya, ditemani sama Mas Dimas. Ayo. Oke. Sini, main monggo, di Mas. A ya, main di A ya. Musik. Iyo. Mungkin aku terlalu cinta, aku terlalu sayang, rakoso dilarang ku akui ku salah, terlalu percaya margo nyawang rupa. Saiki aku wis sadar terlalu goblok mencintaimu semuanya. Ente-entean kelangan kowe sing paling tak sayang pondokku melayang teko tenan tangis-tangisan. Rungkat ente-entean
selirani apa jadi aku iku salah lalu para saya mereka saya lupa saiki opo saiki wes sadar lalu goblok mencintaimu semuanya bungkam rentean kelanganku yang paling tak sayang untukku melayang tekad pernah tangis-tangisan gawe aku ngalu rungkat empe-empean kelangan kowe sing paling tak sayang untukku melayang tekad tenang tangis-tangisan rungkat entek-entekan wis tulus ngomong tinggal dolanan stop mencintaimu gawe aku ngalu stop mencintaimu gawe aku ngalu ya, ini yang ganteng siapa namanya mas? Siapa? Kenzi. Oke, udah sekolah belum? Belum? Iya pinter. Tos dulu dong. Keren. Oke, yuk ada yang nemenin nggak satu cewek? Mbak Juli, Mbak. Ini mas, ini mas. Ayo nih Mas. Kita Oke nanti selesai. Mas Tejo nanti setelah dari Mas apa tadi Mas Raob ya. Mas Rano. Ini mungkin masih ada kesempatan satu buah lagu menjelang sholat maghrib. Oke. Sekaligus minta pamungkas spesial buat ibu-ibu panitia. Mau kesana Pak Pelek Mas Tejo. Oke bareng iki Bu nggih. Minta mic-nya, minta mic-nya, minta mic-nya. Aku senengmu karo liyane aro cemburu Waduh sapa-sapane sing awale perhatian ning akhire seliramu kok malah ngilang ra pengen liyane pengen ku siji mung kowe neng jero Esok kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni kebayang-bayang lali leko wong ngimpi besok kowe nyalan rajaminan duweni atimu kaya padhe kaya lagi wingi
Yang bisa nyanyi boleh ikutan nyanyi, ayo. Aneka kaya tempe. Apa kaya ngene rasane mung ora duwe. Cintaku mbok yo sampun le nesu kabeh iso. Rasa kudu nganggo mecucu emane parasayumu. Gak beda karo atimu. Kenangan manisku. Yang bisa nyanyi boleh. Sayang ngapunten saestu yen dereng sakit nuruti apa karepmu ati aja sumelang Ana dina liyane bakal tak upayake mbok piye carane. Yang bisanya boleh ikutan nyanyi Bu, monggo ayo. Nyanyi. Rasaku
setia orang mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina ya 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 iya bersama Dimas Tejo Cahyo Muda
kuwi susune sing kondange ngapaya lali. Pancen wis kondang susune. Lah sing sapa wis ngrasake kembali kono tunggale yen ora petuk mesti akeh kangene. Susune pancen murni emas putih julukane saka kutha Boyolali tersenyum. Saya muda ini masih spesial buat Mas Karto. Gila kali bakso. Matur nuwun nggih. Matur nuwun. Asik asik. Asik asik. Susune pancen cilik, isine pancen silik, sing watane gede tenan kasihate. Sama Dinani baru buat spesial buat Mas Karto loh.